Teman-teman, sebelum nonton jangan lupa ya klik like, subscribe, and share. Sugeng pepanggihan malih kalian kula Sheila Oktarina ing pawartos Jawi. Kathah informasi menarik kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun putra Indonesia ngharumaken asma bangsa lebet ajang Thailand International Mathematical Olympiad. Patunggilan menarik beksa tradisional antawis adat Dayak lan Jawi. Jelajah budaya, sejarah gangsal kita paling yuswa ing Indonesia. Pamirsa menika pawartos Jawi. Pamirsa asma Indonesia wangsul malih harum wonten ing kancah internasional. Inggih wekdal menika saking Thailand, ing pundi tim Indonesia salah setunggalipun Parah Mahansa Abipraya, siswa yuswa 7 warsa asal Bojonegoro kasil nggayuh World Star Champion 2000 selangkung. Ngawonaken atusan peserta lan nyaosaken 8 medali. Menika Prahmahansa Abipraya ingkang ngeharumaken asma Indonesia. Boten namung menika pamirsa salajengipun saking Sumatera, tepakipun saking Jambi. Setunggaling dokter wanita hebat ingkang ngabdiaken piyambakipun kagem ngerawat kalih anak orangutan. Ingkang kecalan indukipun cariyos inspiratif saking dokter wanita menika. Sanget nginspirasi kathah tiyang. Kados pundi nggih pamirsa proses penyelamatan anak orangutanipun? Pamirsa menika pawartosipun. Pamirsa pangremen Olimpiade ing warsa sakmenika dipun wiwiti kalian pawartos mingahaken saking para tim putra kaneman Indonesia. Salah setunggalipun Parah Mahansa Abipraya saking Bojonegoro ingkang ngasta asma Indonesia sumunar malih wonten ing donya internasional. Siswa ingkang yuswanipun 7 warsa menika kasil nggayuh gelar World Star Champion lebet ing Thailand International Mathematical Olympiad 2000 selangkung wonten ing Chiang Mai, Thailand. Kompetisi menika dipun dereki saking 11 negari. Inggih menika Filipina, Thailand, Hong Kong, Kamboja, Australia, Myanmar, India, Malaysia, Singapura, Vietnam, lan Indonesia. Timo dipun wontenaken kalih Olympiad Champion Education Center ingkang nyambut damel sareng kalian Thailand Mathematics Society. Kompetisi menika tujuanipun kagem nuwuhaken karemenan kaum anem lebet anggenipun nyinaoni matematika sarta ngiyataken kesagahan menggalih lan kreativitasipun para peserta. Pasinaon KBBRI Bangkok nandesaken bilih gegayuhan menika mbuktekaken potensi ageng para putra Indonesia wonten ing kancah internasional. Pamirsa
ing wekdal menika satunggaling tiyang jalur dados pawicanten ing sosial media. Amargi kreativitasipun lebet ngginakaken pirantos bekas dados setunggaling instrumen musik lan keginaanipun menika kagem cover sekar saking Green Day ngantos Nirvana. Video setunggaling priya ingkang cover sekar menika migunakaken pirantos sakwontenipun kados ember, gentong lan pipa. Ingkang sampun dipun tingali kathah tiyang wonten platform media sosial, keunikanipun aransemen lan kesagahanipun lebet nyanyikaken sekar kasebat menika ndamel kathah netizen kesengsem. Eksperimenipun kasunyatanipun nuwuhaken asil luar biasa nggih. Nginspirasi kathah tiyang kagem saestu kreatif lan langkung ngrembakaaken bakatipun kathah netizen ingkang nyanjung kreativitas lan bakatipun menika. Wah, saestu nggih pamirsa, mekaten pedulinipun satunggaling dokter kalian pelestantun kewan Indonesia ingkang sanget nginspirasi masyarakat. Saged langkung jagi kewan ingkang badhe punah. Kita tilaraken kalih informasi kala wau salajengipun kita badhe mirsani nyatunggiling antawis adat Dayak kalian budaya Jawi ing kaendahaning beksa tradisional. Menarik sangat pamirsa. Dipun nyatunggilaken kalian miras kalih adat kados menapa nggih pesona lan kaendahan tarianipun. Pamirsa sumangga kita pirsani. Pamirsa, menapa nate panjenengan ningali kalih patunggilan beksan ingkang menarik saking secacah suku adat. Langkung tepakipun kalih suku adat ingkang manunggal antawisipun suku adat Dayak kaliyan Jawi. Menika patunggilan endah antawis kekalih beksan kasebat. Setunggal beksan ingkang nyatunggilaken kaendahan lan setunggal malih gadai adat lan kasugihaning tradisinipun piyambak-piyambak. Adicara menika dipun wontenaken minangka wujud refleksi tresna lan toleransi saklebeting budaya Indonesia wonten ing kalangan masyarakat saking secacah ing yuswa. Suku adat Dayak inggih menika salah setunggaling kempalan etnis paling ageng wonten ing Kalimantan. Salah setunggalipun beksan tradisional piyambakipun boten namung panglipuran mawon ananging dados sarana kagem ngaturaken cariyos, donga lan nilai-nilai luhuripun. Ewadene suku Jawi inggih menika suku paling ageng wonten Indonesia. Kalian beksan tradisionalipun ingkang teratur lan alus nanging lebet artos ingkang wiyar. Beksa Jawi cekap ngukup beksa saking tiang awam lan penduduk dusun Jawi kados ronggeng, reok lan jaran kepa. Kolaborasi beksa seni tradisional nyatunggilipun antawis adat khas suku Dayak kalian adat budaya Jawi ingkang saestu sae sanget. Beksan menika dipun dedikasiaken kagem nyotoaken persatuan tanah keberagaman.
Kesenian tradisional nyepeng peranan lebet sanget ngenani pratandha lan dados kekhasan setunggaling tlatah. Beksan kolaborasi ingkang ekspresif menika langkung saking namung beksan. Piyambakipun ugi dipun ginakaken kagem maringi pasinaon moral, ekspresi emosional, lan nyebar budaya saking suku adat Dayak kalian suku adat Jawi. Saya sangat nggih pamirsa endah beksanipun Ngujo Soco. Kemanunggalaning suku adat ingkang boten saklimrahipun sangat menarik, saged nginspirasi secacah suku adat. Nyatunggilaken beksan adatipun lho pamirsa. Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi badhe wangsul malih mboten usah teng pundi-pundi.